Alhamdulillah, nggih. Iki mau mikat manuk dudu ayon-ayon dudu. Iya. Tahunan karo umpake ora apal ya, Mbak. Iya. Nggih, heeh. Nggih, wilujeng dalu, Budhe. Budhe Yati, wilujeng dalu nggih. Alhamdulillah. Nek ora iso dingene. Nggih, nggih. Halo, sampun siap. Nggih. Dalu Bayu. Budhe Yati mugi pinaringan sehat, panjang yuswa rejeki lumintu. Amin. Amin. Pun awet ngomong dateng para putra wayah seniman nggih Budhe. Amin. Saniki generasi penerus seniman wis akeh banget. Nggih, leres. Leres. Dalan nganti wayahmu wong. Nggih. Kita ketoprak. Nggih. Wadah sangat. Nggih. Mas Halijo, selamat malam. Nggih, Sugeng Dalu, selamat malam. Wis jan bareng iku bringos kaya Arya Penangsang saiki. Nggih. Yen Bambangan isih dadi Bambangan saiki wis elok tenan. Rumiyin Janaka Nggih. saniki dados buta. Ah, mboten lho ya. Wis bringose ya Gatotkaca ya jenggureng terus mateni ngoten lho. Ngaten. Nggih. Selamat malam Mas Gareng. Malam. Waduh jan renyah banget. Wes pokoke tak gilas-gilaske iki. Lah ngapa? Lah gilas iso tenan masuk angin tenan baru. Lah kok masuk angin iki perkarane apa? Semarang iki panas bareng tekan kene kena wadem lho ngene iki aku. Nggih. Arep adem ning kene tetep anget ya, Mas. Ya, Nggih. alhamdulillah disorot lampu saka kono biar iki anget. Leres. Kudune pemanasan juga nih gandeng sing juga pertama iki seniorku. Nggih. Aku ra wani cawe-cawe. Oh, ngaten. Iya, aku tetep ngenteni nganu turane wae. Leres. Iku jenenge junior sing ngurmati karo seniore iki ngoten niku. Wong ana grite dhewe-dhewe. Nggih. Iki ora mung joget ngentekke. Lah pripun? Aku tau madang rantai sing ngentekke jareng. Oh nggih ta. Niku naminipun ngemum Budhe nggih. Kanca-kanca nggih ngoten. Kanca-kanca karawitane mandor atek diklumpukke Mas Gareng nggih nelaske. Ah, terus tekan omah tak pepe dadi karet sing mangan yo Bayu bareng. Kuwi jenenge eating season nek cara bahasa Inggris. Eating season apa? Eating season ki eating kuwi apa to? Eating Mangan. Season season ki sisa. sisa. Dadi mau makanan sisa. Ini paling ora bahasa Inggris keren. Oh iya kok. Weh, lah. Nggih. Sampeyan ngerti bahasa Inggris? Hah? Eating apa? Mangan.
saged nih Nggih. Iting mangan. Ah, Terus nek good night, malam. selamat Selamat malam. malam. I love you. Aku cinta padamu. Iso kabeh. Polos tetek. Weh, good afternoon. Selamat siang. Weh, I don't know. Aku tidak tahu. Jarene ngerti. Ya iya. Jarene ngerti. Ya, ya, Kok tidak ngerti. tahu. Lah kamu takon apa? Good evening, Iya kuwi. Selamat malam. Malam. good afternoon. Selamat siang. Nah, I don't know. Aku tidak tahu. Loh, jarene tahu, jarene ngerti. Bahasa Inggris ngerti. Aku takon puisi kene kok. Lah apa ta? Mateni dagelan lanang ki kuwi tekan bae. Yo aja paten-patenan to. Lah iki ngomong Niki sing jenenge Wulan Sura niku wulan kanggo mawas diri untuk introspeksi. Nek Kyai Jawa ya sok nglakoni tirakat gitu Bude. nggih. Jenenge Wulan Sura niku iki arep wayangan menika ora teges gura-gura. Nggih, nggih. Nek ora kadang kabeh iki ayo dijak ngungon. Waras Dijak melek supaya apa? Pinaringan Teguh Rahayu slamet kawis nirking sambe. Ora usah melek aku bendina kepethuk teguh. Yo lho menang yo teguh. ora kok perkara teguh menungso ki ora, tegese teguh atine lho Mas. Atine iki jejeg, atine kuat, mergo dilambari tirakat ngono. Kudu sering tirakat. Wong Jawa biyen wis ngendikake simbah-simbah biyen. Mangasah mingising budi, ha memasuh memalaning bumi, Lah iya. ha memayu hayu ning bawana. Lah kene Ya dina iki, kene yo ngerti. kuwi artine apa? Empo. Wong aku yo kuwi lagi pisan iki. Aku saking sakine iki lho. Mergo aku kuwi lak wis suwe ra tau ning tlatah ngayun Jakarta. Nggih. Wis budal tak wasiki lewat jalan tol. Jalan tol. Jalan tol. Jane iso maca apa ora Tuhan? Tulisane apa? TOL. Diwaca Tol. tol wong TOL kok tol. Oh ya Dek. Oh ya. Oh nggih. Mergo ono singkatane. Singkatane apa? TOL T iki ya iki sing diarani iki lho kowe kudu ngerti tanpa hambatan. Niku tene. T Terus O ora kena buka fride. Mudar kowe nggo fride. lah iya ngono wong dalan cepat terus L Larang saiki. kok larang piye ta? Udah. Aku kene yo jol. Aku terus bareng ngerti larang ora metu to suruh aku metune pitu to kutha entuk pitu kuwi Salah oh, 3. salah 3 entuk pitu. Tau sekolah ora to kowe iki. Solo 3 kok diantek itu pitu. Lah ketelo aku mampir arep tuku. Aku lak arep budal telepon bakule sate cempe blotongan Solo 3. Oh ning kono. Aku jam kira-kira jam 8 esuk telepon, "Pak, aku tuku sate cempe 10 tusuk." Tekan kono kuwi tak pangan alot. Loh, cempe kok alot iki piye? Lho maune cempe Mas, bareng kowe teko wis dadi wedhus. Lah perjalanan iki pirang tahun kok suwe men. Wong pirang jam wis cempe dadi wedhus. Ya ora ngate kok entra-entra. Wah. Liwat ning jalan tol kuwi mah. Heeh. Kowe bingung. Bingung Bingung nek aku tak kandhani. ngapa? Aku ki bar saka Jogja acara apa TMI. TNI. Ya kan? Nah, kuwi. Aku tekan kene jam 12. Aku ngumpul goleki. Aku sing tak goleki ki ra apa kuwi sepanduke Nak Bayu. Nggih. Kok ora ono. Nak Bayu ki sidone ngendi ki kok ora ono. Aku ora ya ta? Nggih. Telepon. Lah kok ora ono. Lah iki ono sik. Apa spanduk kuwi tulisane Bapak Surya Paloh, Bapak Aan Mustafa. Saat mutuh, Pak. Lah ya iki apa dalange ya Pak Surya Paloh aku ya ngono to. Bingung aku. Lah terus Aku mubeng kan telu. goleki gambare Bayu ya ketemu. Ora ketemune bareng wis nyari dhewe ketemu. Heeh. Cilik dawa ngono lho spanduke. Ya ta, diralah ketutupan kuwi spanduk gede kuwi panjenengane Bapak Surya Paloh kuwi. Nah kena angin blek ngono. Walah tak goleki le kowe ning kene to. Aku ngono bingung tenan kowe. Kecepet. Kuwi sepanduke gede banget. Lah sing kagungan kersa kuwi ya Pak Surya Paloh.
Nggih, ingkang memprakarsai Gus Yahya menika dipun segalakan kalian menika Bapak Saan Mustofa selaku Wakil Ketua DPR RI Partai Nasdem, Bude. Jane perlu apa tadi? Hah? Niki perlune tirakatan tasyakuran sedekah laut Mas Gareng. Malam satu suro. Nggih, Bapak malam satu suro. Iki padha-padha sing dibahas iki sedekah laut kuwi apa to? Sedekah laut ya unjuk syukure para nelayan lan sing kepareng apa kuwi golek penggautan saka segara niku. Sing duwe panguwasa. Ning laut kidul kuwi kan jenenge Ratu Kidul sekali jagat. Terus Caos pisungsung ngono lho. wis kakean argumentasi tidak tepat sasaran. Lah kok apa? Sedekah laut ku ana tegese. Apakah arti sedekah laut? Sebagai rasa syukur karena telah diberi rezeki berupa lautan yang potensi. Nah, kuwi Dengan harapan tahun depan rezekinya akan meningkat. Nggih. Oh. Terus Kaku saka tembung berkah barokah rezeki yang didapat. Ewa dene laut nggih. LUATL luasnya lebih luas daripada daratan. Niku L. Nah, Terus A. asin rasanya air. Oh iya. Terus U. Untuk hidup hewan yang namanya ikan. Terus terakhir T. Di tempat nelayan mencari nafkah. Leres. Laut. Nggih. Heeh. Aku yang bapak dipanai nelayan, aku ngerti jenis-jenis apa? Iwak-iwak laut. Kok ngerti? Nek kaya Mas Dalijo kuwi iwak apa Mas Gareng? Cara aku iwak apa nek laut? Kowe iki iwak kirang-kira. Apa kuwi? Iwak kirang-kira ku iwake enak ning wujude gilani. Iki iwak enak. Iwak kok iwak kerang-kerang. Nggih. Heeh, niku Mas Dalijo. Oh. Saiki nek Bude Yati. aku sing apik. Iki sing diarani kacangan, Mas. Kacangan sing Kalau kacangan ki iwake kempling, Nggih. rine ketok. Heeh. Yen sing digoleki mergo enak yen digoreng kemripik nggo lawuh. Wow, Kacangan. Yen aku ki jenis kakap. Oh nggih. Heeh. Sik jenenge kakap. Nggih. Sing Itu jenenge kakap ku iwake gede. Dadi iwake boten niku sing dikaleng niku iblis kelas kakap. Ora senane do maido ki tak takoni jenise iwak yo. sing jenenge kelas kakap ku mesti wis brilian. Cara dene koruptor kelas kakap ngono kuwi. Ya wong aku ki akeh ora tekan kok brilian. Kowe iki ayo tak takoni sapa? Iwak laut sing ora tau ning ngarep ki apa? Iwak laut sing ora tau nang ngarep. Kuwi mungkin kene karo nggonku jenenge padha. Apa? Ora enak iki. Iwak mesti bareng. Ana iwak sing ora tau ning ngarep. Apa iwak sing ora tau nang ngarep? Kiper. Iwak kok Kiper ki iwake gepeng ngene lho. Terus tutul-tutul ki jenenge kiper. Wong kene iki ana kewan kene iki ana sing kewan kelaran ana. Ora enak iki manuk kelaran. Ana Apa? kepiting. Oh iya. Urung dicekel wis ya. Ayo wis lorosing. Kowe iki kewan sedane keplek ya ana kok. Apa? 9 kiu. 9 kok 9. Ana kene iki kewan laut Apa? sing ora tau maju. Apa? Undur-undur. Saya undur-undur iki enak, temepus. Lho ki gateli. Iki lek iso mbok tambah lara gula. Oh iya. Sing takoke Pak sing kripis kuwi mau lho. Apa? Oh, aku Kacangan. Nggih. Oh, nek ngono ki termasuk kacangan Mak Bayu iki. Lah pripun? Ha iki iwak sing paling tipes ya. Oh nggih, nggih. Kacangan. Iki kondange iki jane gareng saka Semarang. Leres. Kuwi sugih Nggih. kaji ya ta. Nggih, nggih. Putrane loro dokter kabeh. Leres. Lah kok bapakne stunting kaya gitu. Oh, kurang gizi ya. Ora do ngerti. Awakku cilik tipis kene iki tandane aku wong lanang sing meringankan beban istri yo iki. Oh iya, ngono ya Mas. Dadi ora kebot-bot ya, Mas. Oh. Nggih, itu ora anu Bude. Nek awake cilik ngoten niku
sing junjung enteng. Nggih. Nek omonganmu bareng-bareng gak. Piye to? Salahku ya apa? Kok aku dijidung ya? Apa dia? Meringankan beban istri. Nek ora dijidung ya diangkat Ora kowe kleru tampa, beneran kleru tampa ya. Beban rumah tangga. Ah. Ono bapake, ono anake. Nggih. Ora kok disundung. Ora sak dijunjung sesuk kowe dipe wae. Apik lho. Apik lho. Ora disampaikan. Aku macam ini. Oh, wes Apa? ora melu bayu. Lah apa nek ora men yo wis. Begini dalane ora payu, saya payu kok. Ya ora to. Yo, wong iki bengi ki akeh lho wayangan rumah sakit. Mas Dalijo. Iya. Mas Dalijo kira ngajeng ndongake napa? Untuk acara sedekah laut niki Mas Dalijo. Nggih, untuk acara sedekah laut mugi-mugi kanthi merti samudra wonten ing dalu menika. Nggih. Kadang nelayan kados sikapun ngendikaken Mas Gareng sempulur sing dadi rezekine Amin. palir budine tambah makmur. Amin. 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 Ning yo hebat lho piyayi-piyayi nelayan kuwi. Pripun? Hebate pripun, Mas? Weh, teng mriki niki guyub rukun. Waras. Saking pantai Parangtritis ngantos pantai baru, pantai lho. Niki kados dene tempat wisata di Yogyakarta. Tempat wisata. Identitas wisata di Yogyakarta. Tempat wisata Yogyakarta Iya 4 kabupaten 1 kota madya. luar biasa. Nah, itu ada ciri khasnya. Oh, apa Mas? Ciri khasnya napa Mas Dalijo? Namine tempat wisata itu ngarepe P mesti. Oh, ngoten nggih. Nggih. Sak buktine apa ning arepe kowe? Ana Kabupaten Sleman, Gunung Kidul, Bantul, Kulon Progo, Kota Madya. Nggih. Kota Jogja. Apa wae Mas? Sleman. Apa kuwi? Nah, kuwi P ngene. Nonton Puncak Merapi. Oh, nggih. Puncak Merapi ning Sleman terus Gunung Kidul. nggih. Yo P. Apa kuwi? Pindul. Oh, Gua Pindul. Gua Pindul. Leres. Nah, mriki Bantul. Bantul. P. Apa? Parangtritis, Parangkusumo, Parangdok. Ngarepe. Terus sampean nek sering rono neng Pandan Si Gegek. Nah, Aku ora tau gegek. Piye to? Kuwi jeneng kok. kuwi Pandan Si Gegek. Yo, oh sih. Dudu begek. Wis beda. Wis beda. Nggih, niku P. P. Ah, terus Kulon Progo. nggih. P enggak. Napa? Pantai Glagah. Oh, nggih Pantai Glagah. Aku mau Kota Madya Jogja. kota Madya. Kota Jogja. Apa? Yo, P. Apa kuwi? Pasar Tembak. Oh, HP ini. Itu tempat Oh, niku rekreasi niku. olahraga dan udah serah. Apa anak bayu? Nggih. Apa nggih, Bude? Apa wong iki artine? Nek sampeyan ngajeng rono teng gang nika kula. Oh, alah nggih. Aku support aja. Ada kamar, ada kamar. Iya. Harus sing latang tok. Aku ampun anu lho, ampun Apa? ngecek kiai ngriko. Ora kok ngecek-ngecek. Apa pasar kembang niku biayane gratis semana. Oh, nggih. Sing nganggep wong nakal kuwi kleru. Oh, ngoten nggih. Luput. Oh, malah kiyaine gratis ya. Jenengan kok dereken Nggih. mlebet gang nika mesti do ditawani. Monggo Mas. Kok namung nglampahke mawon. Oh, gratis semana. Wih, Mas Gareng. Wih. Ora sang ngapusi wong aku ki urip ning Jogja ya tau. Nek Ana kuwi gone wong dodol ora gawa dagangan. Ya, enak niku ora dipajang niku instalase. yo kuwi ora dipajang. Sampeyan nek rono kan pojok sisih kulon lor kuwi gawat. Apa? Gone wingit, ora saben wong wani lho Mas. Lah pripun? Ana gedhuwone, ana memedi, ana kuntilanak. Tenane Wis jam 2:30 bengi apa? aku mlebu gang ngono. Dilane pojok lor. Nggih. Ora enek rupa, anane swara. Apa? Ora enek rupa. Wah, kuwi kejadian gaib Wis to. gaib. Ora ana rupane. Ora enek rupane. Ono ming swara. Apa?
Ono gedimbul. Gedimbul anu munine piye munine? Oh, nganggo suara. Oh no. Wes war masak kok bablas ae. Kalau jago jurang kok gelis men. Apa ada foto wong iki rusak neh anu. Kalau jago jurang kok gelis men. Aku ora ngono dari doi tertek wae dari. Oh, wiwit tahun 2000-an. Nggih. 2000-an dolan mriki. Nggih. Kali Mas Bagio niku lan limbuk canggih diati pesek. Leres, nggih, nggih. Isuk gempa gor-gor santai dolan rene. Ora. Wah, aku kebabe. Iki parangku semua dadi sangare mergo ono Mas Bagio. Kowe ngerti mainnya ning RRI ya. Gempa bumi ini pemainnya metu kabeh ning pinggir dalan sik dadal wayang kae. Oh pas geger. Oh, gempa. Lah yo 2006 to. 2006. Lah niku padha niku. Kula rak wis nang Yojo arep nderekke bapak ngasto ning UNJ to niku. Nah, niku kula nggih nderekke. Ah, niku yo pas gempa 2006 niku. Ah, batal. Wah, diaturi wis. Ya. Pripun? Apa? Lah kenapa ta? Apa? Lho, Apa? jenengan pemimpin lho pada saat itu pemimpin lho jenengan. Minggu aku rak lunga karo dalange Oh, ya, Jawedan. orang nggoni. Oh, orang nggih. Heeh. Aku teko kan 5:30 ning omah. Oh, Isih keluar ganti. baju. Ganti baju no. Oh, tak kira ganti muka. Ora. Nganggo Ben bangir. Yo ngenyek. Ngenyek niku. Arep expo kaya ngono iki lho. Aku ganti piyambak. Nggih. Terus kari nganggo celana sing isor iki tenan. Nggih. Celana panjang kuwi lho. Leres nggih. Kok ngerti guyu. Bojoku, "Dok, nduk maju aku." Nggih. Wes, lah. Aku sampai dos iki mau. Nggih. Aku tol-tolke ning kono. Nah, nggawa anduk cilik. Nggih. Anduk cilik. Tak gawa rene aku mlayu ning ngarepan. Adus mau adus. Ayo kowe tak copot. Terus aku ning ngarep ponakan aku mlayu nggawa anduk. Anduk cilik iki, Wong. Ayo, wes Terus? aku terus selamat pupuk bakone cara dhisik. Nggih. Wes ning ngarepan kono wis do perak do. Ana sing boncengke di mutu gede ngono. Nggih. Aku mengene kita karo putu-putuku. Lah kok putuku ngelokke. Mbah, kuwi. Apa? Kuwi. Wes udah bingung kowe. Kuwi apa? Kuwi lho, Mbah. Astagfirullahaladzim. Tak apa. Saya harus aku. Pas adus ya. Tujune ora pitik golek perlindungan. Nek piter apa nek kodok misalnya kodok belum ngono ya wis ana awal-awal to. Oh, Padha kali sing kula alami. Panjenengan apa? Lho pas gempa saking aran Kusumo. Nggih. Wah, kula nggih pas adus. Heeh. Wah, terus guru. Lah griya kula ler. Nggih. Wah, kira-kira rapi kok ya iki jebule gempa. Wes langsung geger jaba lawang tak tendang. Der. Nggih. Langsung kula nyandak motor kula etiking. Nggih. Langsung kula toke teng mriku pun geger. Tsunami banyune wis tekan pojok beteng. Nggih. Wah, motor langsung tak slabur. Nggih. Penting ngalor. Ah, Ngalor kira-kira ya seprapat jam ngono lho kok. Wis sengingin metu. Sumet. Lah aku ki wis nganggo helm. Kok isih ono sumet. Lho, kok helmku double. Hah? Dhuwur. Iki kok yo nganggo helm aku. Nggih. Nah, ternyata kabar bohong enggak ada tsunami. Nggih. Akhirnya piye kula kudu iso bali. Nggih. Terus lah kula lak numpaki motor King. Nggih. Nah, iya. Monggo lah ora Ora nganggo kacok. Nggih. Tutup tangkine kula buka. Nggih. Set. Tutup tangki kula buang. Kula nek lungguh rada maju. Nggih. Wah, ngoten iki. Nggih. Lah pas masuk dia. Lah, Ayam pisan. ayam wis ora ketok. Nggih. Kula kali rada mengurep, Heeh. bali ngidul. Nggih. Wah, tekan omah. Hasilnya pripun, Mas? Ora iso dicopot, Mas. Ah, belum ngomong. Kena bensin. Kena bensin. nek ngono ora iso dicopot to. Ora iso. Gunung sak tangkine. Wah, kuwi wis
malah apik kuwi. Oh lakon oke tenan. Nggih. Ya jenenge lakon adile dilakoni kok nggih. Nek Bang, apa Mas? Begini ojo ya sudah lah. Nggih, heeh. Yang penting kita tetap kembali mendoakan masyarakat sini semoga mugi-mugi kali sing budur-budur sono soloro bakal tau rezekinipun. Amin. Sumulur selamat sehat sedayanipun. Amin. Arep diparingi wilujeng ngaturke lakon yang bernamaskan agama Islam. Nggih. Kula nyuwun pepiling. Maka kula nyuwun tulung sing bawa Mas Gareng kaya apa suarane. Nggih, ayo. Ayo Mas Gareng panjenengan sing Iki ana berita. Wah ora ketok ya Mas. apa. Iki berita seripah. Oh nggih, cebi. Diri coba. Nggih. Sahabat, ini wonten berita panggilan kepada Mbah Kaum Pardi, alamat Kayuan Triwidadi Pajangan, diharap untuk segera pulang karena ada keluarga yang meninggal dunia. Begitu ya. Bismillahirrahmanirrahim. Sekali lagi kepada Mbah Kaum Pardi, alamat Kayuan Triwidadi Pajangan, dimohon untuk segera pulang terlebih dahulu. Terima kasih. Matur sembah nuwun mugi dadosaken kawigatosan. Mugi-mugi almarhum husnul khotimah. Amin. Amin. Ya aku gawe apa Mas? Bawa pepiling Mas Gareng. Oke. Iya, dipunaturaken bahwa dana gula pepiling lagu yang bernamaskan agama Islam. Oke. Kersanipun sami wilujeng sedayanipun. Nggih. Iya Mas. Wasitati saking Prowinasis lagi kira bangun selfie ini Apel. ngeling ngono wong urip ing donya Ya. bebasan mung mampir ngombe Suaramu apik. Turut tusuk. turut tusuk itu tekek lho ya Bejo suarane niku turut ngaten lho, urut larase kepenak. Rase turut tusuk Nerano. nerano Ya cakepane lho. solakan limang waktu kudu tansah Monane dipun lampahi terus iku cagak agama maka pikat Nano. akan tumindak mungkar yakti urip mangyo tentrem lahir batin junjung Sing nuntul iki aku wae kok. aku jalan nyiksa Nyiksa piye lho? enak kuku akhirnya sing ngoro lho ketek napas Lah wong iki tani semeleh ta Ibu Budhe. Sing tembange nek seleh. iya nyerake piye mbok cacing terus Soalnya suaranya sampean ki apik, Mas. apa kok bagi cetok Aja nganti rampung. Kaya WC ya. Aja nganti rampung. apa kok ngono Malah kaya wit. Ini lho. Wit iki wit iki. Lah apa Mas? Nah iki ranting-rantingnya. Heeh. Iki lho siji loro telu papat lima ranting iki lho. lantai 5 Salah. apa 6. 6 di Lagi jane ra mbok hitung. oh dah Iki berarti piro? 6 Salah. apa 7. oh itu Heeh, lagi dite ra mbok hitung. oh itu Piro kabeh? itu Salah. Lah kuwi woe. Woe ra mbok hitung.
Wohe dipangan codot. Apa muring? Ah, aku ora